Nami kula Arvin Zeni Panuntun, kelas 10 IPA 9, absen gangsal. Pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget. Krungu swarane kendang, tut mbokmu, penontone cingkrak-cingkrak goyang-goyang. Krungu suarane suling, kepenak ana ning kuping, penontone joget nganti ora eling. Pokoke joget, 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 pokoke joget. Singgul-singgulan ana sing bisungginan, sing penting tertib lan ora tawuran. Ning kene kabeh kanca ora ana sing beda, sing tawuran berarti kuwi desa. Ora ngerti lagune, ora ngerti syaire, sing penting aku joget wae. Ra kenal penanyine, ra kenal penciptane, sing penting urip rame-rame. Pokoke joget, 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 pokoke joget. Krungu suarane kendang, tut mbokmu, penontone cingkrak-cingkrak goyang-goyang. Krungu suarane suling, kepenak ana ning kuping, penontone joget nganti ora eling. Pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget. Ana sing singgolan, ana sing sunggi-sungginan, sing penting tertib lan ora tawuran. Ning kene kabeh kanca ora ana sing beda, sing tawuran berarti kuwi desa. Ora ngerti lagune, ora ngerti syaire, sing penting aku joget wae. Ra kenal penyanyine, ra kenal penciptane, sing penting urip rame-rame. Pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget. Tembung rinenggane yaiku sing pertama, ning kene kabeh kanca ora ana sing beda. Kedua, penontone joget nganti ora eling. Ketiga, rame-rame. Keempat, cingkrak-cingkrak. Kelima, goyang-goyang.